Tirakat riadohnya seorang istri ora kudu salat tahajud, ora kudu qiyamul lail, salat taubat, salat hajat, zikir anak ing tengah wengi. Karena ternyata tirakatnya seorang istri cukup bersabar atas suaminya yang ketika belum dapat pekerjaan atau sudah mendapatkan pekerjaan tapi hasilnya belum seberapa, kok istrine sabar dengan cara ngladeni sing lanang tapi tetep karo senyum. Nah ki angel banget ya. Ulang tak ulang ya, nyong karo ngadeg maning nggih. Main tukang syutinge nyambut gawe nggih. Tukang syutinge batin bocah kok wegik bae ya. Angel temen ditutna. Ngapurane ya Mas tukang syuting kena nyong dibayar nukun wegik. Jenenge wong wadon tirakate cukup bersabar atas suaminya yang ketika suaminya bekerja tapi hasilnya belum seberapa, tapi seorang istri tetap ngladeni sing lanang karo senyum, maka nikulah disebut riyadhah tirakatnya seorang istri yang ketika berdoa bisa langsung tembus langit pitu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi genangil nggone dilakoni. Soalnya jeneng wong wadon ngendi bae mbok jenengan bu muslimat bu sing lagi ngomong sing mandan bunyai mandan ki nembe mandan mandan bunyai jeneng wong lanang maringi jatah belanja kok kurang sethithik berapa pecacap cucu kok apa maning nganti ora diwehi jatah belanja lah nggone ngecomprang kenal pot bocor diwehi 50 be kadang wong wadon ora trima lah aweh ngomong 50 zaman siki 50 ora kanggo gawe Pak, kowe ngerti. Kondangan pirang-pirang bocah sakalan njaluk bayaran sapatu tatra pada bodol barangan aku isin Pak gone kondangan celak bedak kincun tong kabeh deleki centek Rafiani. Ki nyene muslimatan isin kutang rol rawi lengene pedot berung teles ganti kok duit awe mung 50. Ana wong adon ngene kae gue. Mangkat wonge rasa takon kerudunge warna apa. Ujung-ujungnya nyong maning go tumbal. Mulane nanggone kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut kubro niku karena kekayaannya, hartanya Sayyidah Khadijah 2/3 kota Mekah. Dasar wong sugih wong Mekah Sayyidah Khadijah. Hartanya mawon wekdal niku 2/3 kota Mekah. Memang sakang keluarga sugih. Dan waktu niku garwane Kanjeng Nabi pas lagi sugih-sugih status titelnya niku randa 2 kali guys. Pancen nang randa rata-rata sugih. Soalnya napa ora kuat dikuat-kuatna sih. Lah randane Sayyidah Khadijah niki randa dudu sembarang randa. Beliau disebut janda terhormat. Kenapa disebut janda terhormat? Pertama, bukan dari janda perceraian tapi janda ditinggal sedo mati pitik be mati ku bahasane wong kisik kene jan ya Allah kasar-kasar banget ya kelasnya Sayyidah Khadijah kuning ngarani bojone mati ora usah tunyuk-tunyukan dadakan drama tunyuk-tunyukan giyak oleh wong ngrugu pantesan lurai gering tahunan ki gue nggih. Sayyidah Khadijah muni ngarani bojone mati ngarang maning. Pemane ngangger wong kelas biasa nggone ngarani mesti modar kowe. Bekayu Sartina. Sallu ala Nabi Muhammad. Sayyidah Khadijah disebut janda terhormat karena bukan janda pegatan tapi janda ditinggal sedo kayak gue mati. Dan ternyata Sayyidah Khadijah wekdal niku berdikari. Terus piyambake senajan randa golek duit kok. Dadi pedagang, dadi saudagar, sugih. Mulane piyambake niku memang sadeane sadean kain, sadean bahan. Sugih luar biasa, cerdas, berdikari, senajan randa, sing ngantri pirang-pirang, kepingin rapi karo Sayyidah Khadijah, mung duda-duda, bujang-bujang kabeh, pada ngantri kepingin rapi karo Sayyidah Khadijah.
tapi tidak kemudian menjadikan Sayyidah Khadijah tinggi hati. Justru Sayyidah Khadijah luwih akeh tirakat yang randa akeh sing ngantri. Tirakatnya temenanan, saking pintere Sayyidah Khadijah, walaupun randa sampai menghatamkan 3 kitab sekaligus, Zabur, Taurat, Injil, kota makan bolak-balik. Mulane disegani senajan randa. Sampai-sampai karena akeh sing ngantri, Sayyidah Khadijah niku nggone ndonga mandan unik. Donga unike Sayyidah Khadijah, Allahumma zawijni, ya Allah, nek pancen kula nikah malih, maka nikahkanlah saya bin nabiyikal karim, dengan seorang nabi yang mulia, ora pere-pere nggone ndonga. Nek nyong kon pancen kon rabi maning, nyong kepingin nggone nikah karo nabi, ora nabi-nabi tok, dengan seorang nabi yang mulia, ora wong lanang sembarangan, ra gelem rabi karo wong lanang grugu kene. Utukan nang golek totok, wis beda negara, doe melah meluh ora patut. Dan ternyata Sayyidah Khadijah ketika berdoa kepingin nikah karo seorang nabi yang mulia, atas tirakatnya Sayyidah Khadijah kepanggih kali Kanjeng Nabi. Padahal iku Kanjeng Nabi malah nderek nyambet damel melu dagang nang gone Sayyidah Khadijah. Nah, Sayyidah Khadijah jatuh cinta karo Kanjeng Nabi walaupun terpaut umure dawa banget, lebih tuan Sayyidah Khadijah melah meluh. Nanging Sayyidah Khadijah walaupun randa jatuh cinta karo seorang bujang, antuke ngungkapaken jatuh cinta ora kemudian ngucapin nang ngarepe aku padamu, ora. Beliau nganggo politik Sayyidah Khadijah, ngutus keluargane njaluk tulungan ken tindak tenggane daleme Kanjeng Nabi, menyampaikan apa maksudnya Sayyidah Khadijah. Ternyata disambut dengan baik saking keluargane Kanjeng Nabi, sing akhirnya Kanjeng Nabi menyiapkan mahar yang fantastis. Walaupun beliau masih terbilang muda, wong arep ngelamar seorang perempuan sing ora pere-pere, mahar Sayyidah Khadijah disiapkan langsung oleh Kanjeng Nabi sangat-sangat luar biasa. Walaupun pancen secara syariat niku mahar sing paling apik ya digolek dari hasil keringatnya calon pengantin lanang. Walaupun ya syaratnya sing liyane mahar niku boleh dimodali tang keluarga, dimodali nang kakange, dimodali nang wong tuane. Pamane ki ana bocah lanang wis cukup umur tapi ternyata duwite ora cukup nggo rumah tangganan, boleh mahar sang pengantin lanang disiapaken oleh keluarga. Dasarnya adalah mbiyen ketika Nabi Adam alaihissalam dikeluarkan oleh Gusti Allah sareng karo Siti Hawa teng alam dunya, dilempar teng bumi mriki, ternyata pisah Nabi Adam kali Siti Hawa. Karena pisah niki lah akhirnya Nabi Adam nglakoni taubat karena gawe kesalahan benteng sorga nggih niku mangan buah khuldi. Gara-gara bucuk rayune setan lantaran Siti Hawa. Akhirnya puluhan tahun Nabi Adam nglakoni taubat, dan ternyata taubatnya setelah puluhan tahun ditampi teng Gusti Allah, nembelah Nabi Adam dipertemukan oleh Gusti Allah kalian Siti Hawa tenggene perbukitan yang hari ini kita kenal dengan Jabal Rohmah. Lateng mrikulah Nabi Adam mikir, ya Allah, yang ketemu maning karo wadon kiye. Ki berarti takdir saking ngarsane Gusti Allah nang alam dunya kosong melompong, komplang-komplang kurunyong karo wadon getrok. Ki kepriwe carane berkembang biak ya. Tapi menyong kemutan gara-gara lantaran wong wadon ki nyong kena bujuk lainnya setan dadi mangan khuldi. Kepriwe carane ngemek tapi ora dosa ki kepriwe. Nabi Adam bingung, gak punya duit, gak nyepeng harta sepeser pun ora bisa nyambut gawe karena nembe lakoni taubat nang alam dunya niki. Sing akhirnya Gusti Allah maringi mahar kali Nabi Adam lewat perantara malaikat Jibril. Maharnya berupa sholawat. Sing jenengan kita wong NU kenal namanya sholawat Jibril. Aslinya sanes sholawat Jibril, sholawat mahar. Jadi Gusti Allah maringi mahar karo Nabi Adam modali bentuknya sholawat. Ning sing ngajari perantarane malaikat Jibril. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala sallallahu
sing tesi sinau belajar kata-kata sholawat mahar insyaallah nggone golek ngilmu tambah lancar. Sing urung duwe jodoh istiqomah maca sholawat mahar insyaallah langsung diparingi rezeki jodoh. Sing pun rumah tangganan nganti puluhan tahun mungkin dereng diparingi momongan diistiqomahkan maca sholawat mahar insyaallah terus diparingi rezeki anak. Sing wis anake akeh maca sholawat mahar insyaallah anake tambah soleh. Wong kene ora kena diajak kompromi banget ya. Anake tambah soleh Allahumma pancenen genah akhir-akhir ini urip nang Indonesia gue kudu kuat mental tahan banting. Soalnya anak wong rumah tangganan puluhan tahun nurung duwe anak malah dadi momok dikucilkan nang masyarakat. Dadi mentale kadang-kadang terganggu. Malah anak bocah zaman siki naudzubillah min dalik summa naudzubillah min dalik hamil di luar nikah. Jadi wajar-wajar mawon normal zaman siki. Ora apa-apa meteng disit ki jenenge nabung. Zaman Indonesia akhir-akhir niki ngaten, Bu. Mulane kudu kuat mental, kudu kuat iman tahan banting. Ngerti-ngerti anak kita tanggane puluhan tahun urung rapi liwat dirasani perawan tua. Alumni ki soale. 28 tahun nembe nikah ya Allah mepet banget Jan hampir jadi perawan mepet nyong. Untung bae tahan banting kuat mental. Ana maning gue tanggane wis puluhan tahun ora rabi-rabi barang lagi rumah tanggana lagi borong gawe tanggane kondangan karo julit jarene kuliah tekan sarjana bareng bojo entuke santri mung kedadar dodor sarungan tok. Bareng wis rumah tangganan bahagia-bahagia kok. Tanggane melu julit ngrasani goleti elek ya lah. Puluhan tahun bocor meteng-meteng. Keteng ngereki sing lanang ora urip. Bareng wis ikhtiar doa, ikhtiar medis, ngibadah, tabarukan karo kiai. Bareng wis diparingi anak bisa meteng bayine lahir tanggane tilik bekaro ngrasani bayi nembe lahir. Ih, lambene ora mirip bapake. Ana wong kene kaya gue. Jan ana tegel ngucap kaya gue ana wong nang kene. Mangkat wonge ora usah takon kerudunge warna apa. Jaga lesan ge taruhane iman. Kudu bener-bener hari ini kita kuat iman sing penting kulon jenengan orang langgar syariat soalnya nopo ana wong sugih ya dirasani wong ana wong melarat dikawusi wong nggih mboten dadi wong sugih ya serba salah kita takon karo Bu Maria karo Pak Humam ana wong sugih arep ngutangi karo tanggane anu merga diutangi mbok nganti tanggane dadi pecah sedulurane ora diutangi jerene pelit bareng wis diutangi dilalah sakit meriang jerene malah nggo banten nembe sugih bisa bangun usaha mlakune gendong tangan bedi siriki nang tanggane oke gendong tuyul wong sugih pun ujiane berat. Lah wong melarat pun ujian. Urip niki resiko. Dadi wit niku semakin tinggi pohonnya, semakin rindang daunnya, semakin lebat buahnya, semakin kencang angin meniup. Resiko dadi wit. Tapi nek dadi wit ora kersa ketiup angin ya ora usah dadi wit. Dadi suket bae. Tapi resikone dadi suket luwih gede, kudu ikhlas gelem didak-idak nang menungsa. Si mandan mending didak menungsa langgar didak wedhus. Si mandan mending anggar didak tok langgar didak karo diuyuhi. Aprasor maning derajate nggone dadi suket. Kabeh urip niki resiko jangankan sing sugih, wong sing melarat be diuji nang Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sugih ujian, sehat ujian, anak ujian, banda ujian, pangkat ujian.
namanya urip niki nganti ambekan maun ujian saking ngarsane Gusti. Mulane kenangapan jenengan salat Gusti Allah ya ora untung, jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi. Ning salat niku dudu untung rugine Gusti Allah, tapi kita sing butuh Gusti bisa neng lakoni salat karena supaya lulus nglakoni ujian. Salat niku adalah sekolah kula jenengan. Puasa Ramadan niku sekolah kula jenengan. Wong sekolah kepingin ujiane lulus ya sekolah sing pinter. Mulane salat 5 wektu nglakoni syariat niku sekolah. Nek sekolah pinter diuji mesti garape bener lulus nilainya apik. Kadang-kadang aneh sekolah salat babar plotas, pengajian ora doyan, ngomongnya Allah senenge padu tukeran karo tanggane, wis pelit medit betitil bakil kucrin jelantir kayu pil kudanil. Bareng kenang musibah kok ngucape ya Allah paringan kuat aku dek laku di ujian. Siapa sing uji? Salat ora ujian GR. Wong sing lakoni ibadah niku diuji. Lung sekolah be ora salat be babar plotas kok. Bareng kena musibah jere ujian kegeeran. Sing diuji niku ya wong sing beriman. Mulane kula panjenengan sedaya hari ini urip nang masyarakat jan bener-bener kudu kuat imane, kandel kupinge. Soalnya nang masyarakat paling susah jaga lisan. Halo, halo, hidup bermasyarakat paling susah jaga lisan. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing apik-apik. Dereng saged ngendikan sing sae lebih becik meneng cara ngrukun apa? Mendel cara Cilacap kroyang gen kula silent please. Korea urung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng niku termasuk jihad fisabilillah ketimbang nganti malah gawe fitnah. Lebih becik meneng ketimbang ngucap barang sing Allah. Sithik-sithik ra ketara suwe-suwe dadi cetha kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata, kadang-kadang ra kerasa mergo kabeh wis kulina. Yo nyambut gawe sawer ora pengertian. Maulana ya Maulana ya Samir du'ana. Maulana ya Maulana ya Samir du'ana. Birahmatika ya Rabbi la taqtara jana. Birahmatika ya Rabbi la taqtara jana. Maulana karo ngrasani ya Allah nganti rasa dar amale banjur kecolong. Mula ayo turun telat enggal-enggal padha taubat tinimbang ana akhirat sira padha kena azab. Mung merga dosa sepele kang ora dirasakake nanging gedhe akibate merga salahe dhewe. Maulana ya Maulana ya Sami'u birahmatika ya Rabbi la taqtara jana. Birahmatika ya Rabbi la taqtara
Nabi Muhammad. Masya Allah bareng rebanane disawer monine tambah banter nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Sawer maning. Dideleng disit nyenggone nyawer piru. Kelasnya nyawer 100 ya ora patut. Gaji lurai sewulan karo amplop ku sepanggung begede amplop ku ngarang maneh. Nun sewu ya Pak Lurah ya Allah dan nek lurah niku gaji sebulan 4 juta Pak Lurah. 4 juta. Tapi kan anak bengkoke ya. Ya karena sugih niku kalau satu hari 200.000 sebulan 6 juta berarti nek anak warga ngrugu satu bulan penghasilannya lebih dari 5 juta termasuk wong sugih. Lalu rai malah mung 4 juta berarti malah kudu nampa BLT karo PKH tuh malah lurai. Dan sewu ya Lur ya Allah. Mudah-mudahan Pak Lurah sehat walafiat, sakit kepemimpinan beto manfaat masalah barokah. Amin Allahumma. Anu nganti jam 1 bengi kan? Ibune kuat. 4 jam setengah kuat. Bapak-bapak sanggup. Alah, bapaknya sanggup ibune kuat nyora melu-melu. Soale panci kula matur kali Bu Maria, Bu niki sholawatane setunggal sholawat mawon. Rasane niki ngajine munggahe jam 09.00. Kan nek ngajine gasik, ngajine juga leluasa. Melas jamaah bokonge nganti ngoyod. Ngene nunggu jenengan rawuh teng mriki jam pinten? Bar magrib. Ya Allah, dadi ki sinang arep penuh booking tempat disit ki. Oh, pantesan. Ya, berarti ki sing nang buran omah kate keri pada. Oh ya Allah, yang ngapurane nggone ngaji pada nang petengan. Yen omah kate keri sih yang nang petengan ki kudu ora mung dicek suara, dicek kodam. Salah nang petengan kowe ngantuk ora kewenangan. Yang ngantuk si nikmat tapi kan anggar ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk manga karo paham jenengan. Ya ngantuk nikmat tapi kan anggar ngantuk kan berbahaya. Salah satu bahayane wong ngantuk nasi uduk ikan tongkol mripate ngantuk cekelan kunci. Kunci korep-korep penyung kok mau nyosi nyekel mic lah karep jenengan nyong kon ngomong apa ngarang maning. Salu ala Nabi Muhammad. Sayyidah Khadijah jatuh cinta karo Kanjeng. Akhirnya Kanjeng Nabi nyapaken mahar yang fantastis ge menghitbah lamar Sayyidah Khadijah. Akhirnya bareng nikah, Masya Allah. Sayyidah Khadijah takdim banget gone dados tiang istri sampai-sampai Sayyidah Khadijah memasrahkan seluruh hartanya kepada Kanjeng Nabi. Bukan dimiskinkan, tapi Sayyidah Khadijah paham jenenge nafkaku ya suami sing golet maisah. Wong wadon kari gula wentah, kari ngatur. Mulane seluruh hartanya didedikasikan kepada sang suami untuk syiar Islam. Derek perintahe Gusti. Sing akhirnya Sayyidah Khadijah dijelaskan teng kitab Al-Busyra fil Manaqib badhe sedone mawon tersisa baju tinggal setunggal-tunggale til. Padahal mune sugih banget gue. Tapi badhe sedone tersisa harta baju tinggal setunggal-tunggale til nyong direwangi. Tersisa baju tinggal setunggal-tunggale engko disit aja gugupen taltil ya sinang kene geget mau gege. Tinggal baju setunggal-tunggal til nikun sing diagem jenengan baju seniki ya Allah 7 lemari arep pangkat kondangan ben akune jere langka kelambi. Muslimatan gawe seragam, regukur gawe seragam, fatayatan gawe seragam, senam gawe seragam nganti ngerumpi bedi gawe kena seragam kon jenengan. Deleng ki wong lanang-lanang.
Pak Lurah kae batik katereng 17 ke Pak Lurah. Batik multifungsi. Go kondangan, go hajatan, go barang gawe, go jumatan, go RT-an, go takziah nganti wingi adol pitik maring pasar. Klambine siji kue bae. Malah kadang-kadang wong lanang wis klambine siji kue bae malah gambare obat cemprot. Wong lanang kuwi anan-anane. Dadi wong wadon enak apa ora? Enak. Dadi wong wadon bangga apa bangga? Bangga nganti sodako be anak khusus suami nggo istri ini di luar nafkah. Bu, di luar nafkah. Suami niku bagi yang titel suami niku yasir. Yasir ki wong lanang sugih. Wong lanang sing statusé sugih, sodako kanggo sing istri niku nukokna baju minimal 1 tahun 2 kali. Bisa maring toko golek baju untuk hadiah sang istri sodako atau berbentuk duit ana duit nggo tuku klambi niku di luar nafkah niku malah sodako wajib niku. Tapi nek wong lanang sing maaf ekonominya menengah ke bawah ya nun sewune lah mandan miskin, ketika kok maringi sodako berupa baju karo istrinya maka minimal maksimal 1 tahun 1 kali. Niku maaf bagi wong lanang sing mandan kismin. Bener mandan vulgar banget frontal kan melas ngomong miskin. Jadi 1 tahun maksimal nukona baju setunggal. Tapi nek wong lanang sugih sodako kepada istrinya 1 tahun minimal 2 kali. Lah nyong pernah bahas bab sodako niki nang lebung anak kesugihan. Nyong takon bu wong wadon kene sering ditukona klambi karo sing lanang apa ora? Lah nang lebeng kok njap kowe iki. Alah ngaing lawas buat nyora kerubah sang ngaing iki jan Quran nang Cilacap tok kuwi lho engko nang kono ora ana basa ngaing sajane ngaing niku artine boro-boro tapi saking orang ngandel alah ngaing. Ternyata Sayyidah Khadijah saking takdime karo suami kabeh hartane niku nggo syiar Islam. Iki bukan dolim, tetap Kanjeng Nabi memberikan nafkah, tapi bagi Sayyidah Khadijah bentuk berjuang karo sang suami baju mawon tersisa setunggal-tunggal etil itu saja terdapat 83 tambalan bolongan. Bahkan bolongan sing paling gede niku nambale nganggo kulit kayu saking orang duwene nggo barang nambal. Ternyata Sayyidah Khadijah arep sedone niku ngucape halus banget karo Kanjeng Nabi, ngucape ngeten, ya Rasulullah kula dados tiang estri ndampingin jenengan sak lawas-lawas, ucapane mesti kathah kirangipun, sering perengat-perengut jabrat-jabrut. Jenenge wong wadon kadang damel wedang kirang cocok, masak kirang pas. Saestu kula nggone dados tiang estri nyuwun ikhlas pangapuntene panjenengan. Sayyidah Khadijah niku. Jaman siki wong wadon ku anake wong sugih. Sing lanang orang gawa apa-apa. Kadang-kadang sing wadon kuwi gelem ngucap pernah-pernah, alah Rika bojo karo nyongkur kan mung sanggu linggis tok. Linggis yang bisa membelendungi. Zaman siki kelem kaya gue wong wadon golek ngucap. Rika tuh kan mung modal linggis tok, Pak. Lah Sayyidah Khadijah sugi-sugi wong Mekah kok. Hartanya juga habis untuk syiar Islam. Arab sedong ngene njaluk ngapura alus. Kita dumeh wis nganggo skincare ayu-ayu. Utawane bisa melu ngrewangi ramban karo silana ngetiplak kena. Suk-isuk masak ngene ngucap mangan. Ora mangan. Mangan. Sayyidah Khadijah Arab saya tuh njaluk ngapura temenanan banget.
padahal titelnya niku Ummul Mukminin, ibunya orang yang beriman dong. Sing diajak mlebet Islam pertama kali Kanjeng Nabi malah Sayyidah Khadijah arep sedo nggone njaluk ngapura alus banget. Mulane sing akhire Sayyidah Khadijah niku ngendikan karo Kanjeng Nabi nganti pekewu, saking pekewuhe akhirnya titipe pesen karo putrine nggih niku Sayyidah Fatimah. Nduk, ngesuk sampai karo bapak. Wonten apa, Bu? Nggih, ibu kok krasa dinaki arep kepundhut nang ngarsane Gusti Allah. Ampun ngendikan ngaten, Bu. Ibu niki namung masuk angin. Kula keroki mangke tuli njur langsung kepenak. Kados niku Sayyidah Fatimah antuke ngendikan karo ibune. Ora, Nduk. Ibu kok kerasane kaya dinaki arep kepundhut kok. Mulane ibu arep titip pesen, rong pesenan tolong disampekna bapak. Sepisan ngesuk nek ibu wis dadi jenazah, tulung banget jenazah ibu ke dibungkus nganggo sorbane bapak. Kok mawi ngagem sorban, Bu? Iya, Nduk. Ibu kuatir ngesuk nang akhirat ibu kesasar mlebu neraka. Niku istrine Jeng Nabi lho, Bu. Istrine seorang nabi sing muliane luar biasa, biarep sedok kepikiran mbok kanthi nang akhirat kesasar maring neraka. Kita wingi bulan Muharram nembe bisa nyantuni bocah yatim gede-gedene 100 lho. Nggone ngelus rambute bocah yatim nganti bundas. Penggone ngelus karo batin ki swarga ki nyongke, ki swarga ki mesti swarga. Nanti bundas bocahe. Ya optimis boleh. Tapi kelewatan ya jangan. Kelasnya Sayyidah Khadijah sedo be kepikiran mbok nganti kesasar maring neraka. Yang kedua Sayyidah Khadijah ngendikan, Nduk, ngesuk nek ibu wis ora nana nang alam dunya, bapakmu arep tindak mangkat dakwah, nyebrang laut wis ora nana perahu, nyebrang jembatan wis ora nana jembatan, nganti arep golet kayu nang alam dunya kok nganti wis ora nana kayu setitik pun. Dudan kuburane ibu, pundutan tulang belulange ibu, gawena saking tulange ibu, nggo jembatan, nggo perahu, nggo mawat lan nggo nyebrang bapak syiar Islam Sayyidah Khadijah. Sing akhirnya saking mrikulah Gusti Allah langsung ngutus malaikat Jibril mundut kain kafan saking swarga. Diriwayataken saking swarga niku ada kain kafan untuk 5 orang. Dan salah satunya ingkang khusus adalah kagem Sayyidah Khadijah. Terus sing akhirnya malaikat Jibril beto kain kafan saking swargi dipasrahkan kali Kanjeng Nabi dan untuk bungkus jasadipun Sayyidah Khadijah. Saking takdime karo seorang suami. Jadi suksesnya seorang suami mesti ada tirakate wong wadon yang perjuangannya luar biasa. Kadang puasa nganti tirakat bengi, melek bengi sholat tahajud, sing lanang sing ngorok klokar-klokor, sing wadon gone ndonga temenanan nganti nembus langit pitu. Nikulah perjuangan tiang istri. Niku nembe cerita Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi urung cerita Kanjeng Nabine. Lho wong lanang deleng nika tiang kakung gruku, mbok klewus-klewus kabeh kae. Orang nyek ora nyong. Terus tuh jenengan bangga, Bang. Lho wong lanang niku tetes darah keringete nggo nyambut gawe. Maaf, Bu. Wong lanang niku tanggung jawabnya beratnya luar biasa. Jangankan bab nafkah, nganti sing wadon orang ngerti bab toharoh ngresiki barang haid uzur, maka suami yang tanggung jawab sampai akhirat. Nanti wong wadon orang ngerti mandi wiladah. Mandi wiladah niku adalah mandi setelah babaran. Nanti wong wadon orang ngerti, wis suami dan pihak keluarga laki-laki loh yang tanggung jawab. Nanti ngurusi ari-arine bayi, itu tanggung jawab seorang suami. Kuwi nembe bab cerita ari-ari nganti tekan akhirat. Saking liang kubur kita bangkit, muncul nama bapak kita teng jidat kita masing-masing. Sebegitu berat tanggung jawab wong lanang. Mulane tiang istri jenenge wong wadon anak disebut swarga nunut neraka. Katut apik alane wong wadon niku tergantung sing lanang. Mula kalau suami kepala rumah tangga, istri adalah lehernya.
sing ganteng-gantenge kepala kolangka lehere ya ora urip, ora nyambung sih karo organe. Sing ganteng-gantenge wong lanang tanpa diimbangi wong wadon, ya Allah, jenenge wong lanang Bu ngurus omah kira becus. Maaf ke ngapurane, mulane nek anak bocah yatim ditinggal ramane sedo, ibune niku ora kuat dikuat-kuatna, bisa dadi wong lanang, bisa dadi ibu. Gawa es gas LPG kuat, menek wit kelapa bisa dari gending bocor, pinter kesambar mledek wis urip. Nek Randa ditinggal sedo, orang nikah maning kuat jeneng wong wadon. Tapi wong lanang jangankan nunggu kuburane garing, si teles wis ngelirik bojone tanggane kok. Jeneng wong lanang, tapi do lanang kene kono. Sor langit adoh. Soale apa wong lanang angger ditinggal sedo nang sing wadon masalah bocah umbelen kabeh. Umah kayak kapal pecah. Memek gombal berabecus jenenge wong lanang. Mulane kalau wong lanang disebut kepala rumah tangga, istri adalah lehernya. Ning bukan disebut lho niki lagi cerita wong lanang sing patriarki ora bisa ngurus omah. Ana maning wong lanang sing malah bener-bener ngrewangi pegane wong wadon karena ngerti apa sing dadi hak wajibane tiang istri. Mulane suksesnya keluarga, suami menjalankan tugasnya, leher ya ke istri menjalankan kewajiban sebagai seorang istri, maka insya Allah terbentuklah anak-anak yang soleh-solehah, usahane lancar, rezeki dan uripe diberkaitan Gusti Allah. Amin Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Onten salah sak tunggaling pangandikan bilih al mahrumu man khurimal wasiata, wong sing duwe wasiat lan tiyang ingkang jalanaken wasiat, maka dua-duanya mendapatkan welas asih tresno saking ngarsane Gusti Allah. Ternyata toko bangunan Ucok Wegan Jaya ngontenaken pengajian sampai banere tulisane ngaji bareng mumpuni. Niki dudu lagi ngolet pengalaman, boten lagi pamer, jaluk disanjung nggih boten. Tapi ternyata kalau semanten mpun beberapa tahun usaha mados maisyah, kerja nyambut damel ikhtiar teng Korea, suami istri niku Pak Humam kalian Bu Maria niku pernah kagungan nadar. Sing kagungan nadar niku Bu Maria. Bu Maria ngendikan kali Pak Humam, ayang embeb ya ora apa-apa bojo-bojone dhewek kok. Ki sing guyu ki ketenger ki. Pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Angger krungu ayam bebek geli banget rasane. Ya ben-ben nang bojo-bojone dheweke kok. Bu Maria ngucap, ayang embeb nyong rasane matur nuwun banget. Selawas-lawas kerja nang luar negeri jenengan malah nusul melu maring luar negeri. Pokoke ngesuk dewek nggone golet maisyah kerja nang Korea, duwita aja nganti enteke sia-sia. Terutama pertama nggon didik anak wis gelem mondok nang pesantren malah sareng kali Gus Anam teng leler. Niki kantun bandane dewek aja nganti sia-sia kanggo barang sing ora berguna. Mulane ayo Pak ditibakna maring usaha sing bisa lancar maring ngarepe. Lan kula niki kepingin banget nanggap mumpuni. Pak Humam takon, mumpuni si sapa Mak? Ya mem pernyatane nang grugu mien dalane bosok ya sinyale kecantel daunan. Siki jan wis alus banget dalane Pak Lurah. Nung jan kemutan pertama ngaji nang grugu ya Allah numpak mobil kayak numpak dokar. Bareng siki ya lo ngejes Kang Bojong tekan kene tepuk tangan dulu dong. Seneng napa seneng? Bangga napa bangga?
niki termasuk ontene ikhtiar ndandosi dalan niku roda ekonomi pun ya maju, fasilitas kepenak. Muga-muga Pak Lurah jenengan kersa tabarukan kalian para kiai ngene dados kepala desa sing beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Pak Kades empun pinten periode Pak Kades? Oh, nembe setunggal. Ya Allah, sekang gering-geringe ki urung balik modal nggih. Sing penting ora gering tahunan bae iki lalur. Ya Allah, nembe mikir dalan ngalusi be gering kaya gue. Dadi kepala desa nang serba salah, dalane bosok sing disalahna lurahe. Ana bantuan kurang tepat sasaran sing disalahna lurahe. Ana omah gubuk reot sing disalahna lurahe. Ana bocah lahir setanting sing disalahna lurahe. Nganti wingi ana randa babaran. Sing kon tanggung jawab lurahe. Tanggung jawab di rumah sakit. Ya Allah, pantesan kering tahunan kayak gue. Ceplet dadi lurah ya resikone gede. Ternyata Mas Humam tanglet kali Mbak Maria, Dek. Mumpuni kue sapa? Mumpuni ya tanggane nyong kana, nyong welan melune binangun, mumpuni kroya Gendrasari. Dalam iya nyong Gentasari Bu Maria garane Pak Humam niku wulan gen pantai selatan kula kroyak caket leler gene Kyai Gusanam gen pos-pos jamu tapi nyong udu bose nyong pinggirane Bu. Oh dadi tanggane jenengan mumpuni mak. Iya ya wis kepriyatinan gone nang luar negeri ngesuk nek wis bali tekan ngomah ayo dewek usaha nata-nata urip natanggo anak putu kabeh ngesuk ben bisa manfaat ya aja kur nanggap-nanggap trok tapi kon ngaji bareng karo masyarakat ngrugu. Dan ternyata niki nadaripun Bu Maria mboten namung sekedar wasiat. Soale tiang kagungan wasiat kagungan nadar niku alwadud dainun, janji yang harus ditepati, utang sing kudu disarutangi. Soale tenggene kitab Sulamut Taufik dijelaskan di dalam sarahnya, kalau orang tua wafat meninggal dunia, sedo kok tesi ninggalaken utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, maka warisane dereng saged dibagi. Kulang sepisan maning ki karo ngadeg men lebih semangat. Subhanallah, kenang sebelah kanan nang kerangkeng ya malah nang menung sambarang. Pengajian nang jero kerangkeng barangan kayak nangisar gedangan. Assalamualaikum. Sampai pojok nang petengan kana halo. Iya masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack kabeh mboten? Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Sebelah kiri masya Allah nang selempedan yakin menung sambarang. Assalamualaikum. Nek ngajine semangat kados niki kinten-kinten mangke cekapan jam pinten? Jam 1 subuh. Kula munggah jam 9:15 mudune jam 1 subuh. Berarti ngajine patang jam setengah. Subhanallah, berarti wong grugung geragas ngajing nih patang jam 1:15. Mudah-mudahan lancar mboten nonton alangan satunggal pun menapa. Amin Allahumma. Kalau orang tuanya sedo kok masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga pernah sugih. Sugih niku kepripun sih? Sugih niku kriteriane dalam nyambut gawe sedina ternyata nggo kebutuhan dapur
tuku gas LPG, bayar listrik, setor arisan, nyangoni bocah sekolah, tuku beras, bumbon dapur, jatah belanja sedina 300.000. Kok niku kepripun? Tak ulang. Jatah belanja nggo tuku gas LPG, petukon bumbon dapur, bayar listrik, setor arisan, nyangoni bocah sekolah, sedina entek 300.000. Kakean 300.000 sedina kakean. Bener-bener wong wadon grugo ora kena diajak kompromi. Bisa nyong ngomong jatah belanja sedina 300.000, nyong lagi belani sampeyan Bu, supaya mangko tekan ngoman jenengan biaya belanjane ditambahi. Bener-bener jajan wong wadon kene anggere di briefing disit ki gua anak-anak niku. Ya wis, angger 300.000 sedina kakean, sedina jatah belanja 100.000 cukup. Kari kurang. Jajal karepe apa angger wong wadon kaya iki penjalukane. Ya wis, 300.000 kakean 100 kurang, sedina 200.000 cukup. Ya wis, tek jukut sing tengah-tengah. Jatah belanja sedina 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6. Ana sing jawab 600 gumune kok. Oke. 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Yusartina. Nang ngarep dewek. Ulidor pres ora pengertian. Salah maning. 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 jut. Dadi anggerana wong grugu kene dalam penghasilan 1 bulan lebih dari 5 juta itu sudah termasuk kategori wong sugih. Lah wong sugih nganti sedone kok urung lunga kaji, kok ahli warise maksa-maksa supaya warisan nendang enggal dibagi, maka ahli warisnya pada bae mangan duit riba. Saya menyampaikan ini karena bocah-bocah zaman seniki taunya dan hanya ngerti nek wong tuane mati ya warisane dibagi. Anak wong guruku kene kayak gue akeh hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung nganti tahunan rata takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung kepapasan dalam plengos-plengosan. Anak wong kene kayak gue mangkat wonge kerudungnya warna apa? Warna ireng. Ye sing marekna lurahe gering tahunan kayak ye. Lagi nyong ado-ado sekang kroyat tekan kene benggo tumbal nang sampean. Mula ngarani nyong bareng. Udu wong kroyat, udu wong grugu kawunganten mung kana ngisor langit adoh. Mulane dijelasaken nang kitab I'anatul Thalibin. Sapa wonge nampa warisan akeh tapi kok sangkut paute almarhum wong tuane urung diberesi disit. Walaupun warisane akeh mesti enteke sia-sia. Kula ulang nih. Nang kitab I'anatul Thalibin. Dadi anggerana tiyang sepuh sedo tapi kok sangkut paut utang piutang janji-janji urung diberesi terlebih dahulu. Walaupun nampak warisan akeh dilala warisane enteke sia-sia. Nggo masang judi slot, nggo togel. Dilala bocah nakal-nakal bolak-balik maring penjara. Na'udzubillahi min. Enteke niku sia-sia karena nopo nggih niku wau tiang sepuh tesi kagungan sangkut paut tapi dereng diberesi terlebih dahulu, maka rejeki saking warisan kathah telah sia-sia. Mulane dijelasaken teng kitab I'anatul Thalibin. Ketika kita ngenjang sedo tidak membawa sepeser pun harta mung dibuntel mori kain kafan, maka biasane menawi teng Jawa warga masyarakat teng dusun kadang
sering kejadian mandan salah kaprah. Contoh, menawi mayit kok wis madhep ngulon, mustakane pun teng elor, wis diiring nang ngulon kan terus ditutupi dangka. Dangka niku papan utawi pring. Nun sewu Kiai, cara mriki dangka diwastani napa? Sami dangka, soale benten daerah benten penyebutane. Nek daerah Cilacapan nggih insyaallah tesi sami ngapake kali Banyumas. Tapi kula mireng kabar sejarah Kawunganten, Cipari, Sidareja, dugi Ngilen mriku Pangandaran niku trah tesi Kebumen. Dados kadang nyebutane mawon wonten sing beberapa hal benten, mulane kula takon nek pring utawi papan sing nggih tutup mayit wis diiring nang ngulon sirahe teng elor kan ditutupi dangka. Kadang wonten mayit wis diiring nang ngulon sirahe nang elor, keluargane ahli waris empun nyiapaken dangka 13 umpamane. Wong rata-rata mayit umpamane ditutup dangka 13 niku cukup. Jebule nyiapaken dangka 13 nembe ditutup 12 empun ketutup kabeh kan lewih siji. Wong anu siap 13 12 dangka wis cukup. Kadang nang masyarakat lewiyane dangka niku melu disendheaken tanggone dangka-dangka sing liyane sing wis ketata, njur melu kekubur. Memang keton sepele, tapi dangka niku nanggone toko ora ketang papan rega 5.000 niku wonten regane. Komelu kekubur khawatirnya kitab I'anatul Thalibin ngabot-aboti mayit gone ditakoni karo malaikat. Tapi nek sing wis kekubur ya ora apa-apa. Wong anu kadung wis ora durung ngertos. Tapi saumpamane wis ngertos kok ternyata ngerti men ana dangka melu kekubur padahal wis ora kanggo gawe, ya ora usah mawi kuburane didudah. Malah bisa jadi kok dadi padu karo mayit bareng dudah kuburan mayite takon ngapa? Jenengan jawab, "Yo dangka." Ngapora repot malah dadi padu karo mayit. Sing pun kekubur nggih pun kana mien dereng ngertos. Mulane menawi kok jenengan makomaken tiang jenazah kok onten biasane nang daerah Cilacap diplatokaken cengkir. Leres nggih Bu? Banyune siramaken tenggene dhuwur kuburan, bukan budaya, bukan mitos. Tapi niki nderek Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi sengien melampah teng sebelah makbaro, sebelah kuburan, ternyata Kanjeng Nabi menclas papaing kurma. Nah teng Indonesia kan mboten nonton wit kurma. Akhirnya mencelase ontene cengkir degan, njur banyune disiramaken karena Kanjeng Nabi menclas papaing kurma tancepaken teng kuburan anyar, sahabat tanglet. Maksudnya nopo niki nggih adem-adem mayit sing nang jero kuburan. Selama niki kok pelepah kurma dereng garing sing nang jero kuburan soalnya si disiksa. Mulane kiye anane pelepah kurma nggo adem-adem. Mulane kita menclas anane cengkir, banyune disiramaken, lajeng bathoke didekek nanggone dhuwuring kelapa dhuwuring kuburan. Tapi nun sewu nek wis diplatrok sagete mangke dipun cacak aja mung dados 2 bagian. Tapi dicacak ora ketang dadi 4 utawa dadi 6. Soale menawi teng dhuwure kuburan wonten barang ingkang madhep dhuwur ngangak kosong, biasane niki didekeki disogi utawi nggo manggone jin. Mulane kadang maaf menawi wonten tiang nembe dikubur teng daleme ahli waris kadang anak lebat kaya wong mlaku, wong mien ngucap oh kae mbae Bali. Jaman mien ngucape ngaten nggih Bu. Padahal sakjane sanes mbae sing Bali niku jin ingkang menyerupai mayit sing nang jero kuburan gara-garane wonten barang bathok ingkang nganga sing akhirnya kanggo manggon jin niku wau.
akhirnya dadi jahil. Sampai sedetail itu kok ternyata ngurusi masalah bab janji nggih. Karena kita sedora nggawa apa-apa nganti dangkak mawon melu ke kubur kuati rembok ngabot-aboti si mayit. Apa maning nganti janji wasiat utawine nadar. Mula saking pun menika dinten niki pangaosan judule ngaji bareng mumpuni sepindah tasyakuranipun keluarga besar Pak Humam Ibu Maria nggih pun menika ngguguraken nadar. Jenengan rawuh wonten mriki kangge seksi mugi-mugi nadaripun Ibu Maria sak keluargi nadar ingkang dirahmati oleh Gusti Allah boten manfaat maslahat ugi barokah min Allahumma. Nyambut gawe Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalana bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah ya Allah. Salatullah salawat Rasulillah. Salatullah salamullah Yasin Habibillah. Tawassalana bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah ya Allah. Nanging menawa sallu ala Nabi Muhammad. Mulane niki kula titip pesan lan kula apresiasi jenengan ibu-ibu muslimat kita warga Nahdien arep solawatan seboyeh ngono arep karo tangane gerak kanan gerak kiri silakan sing penting aja geyol bokonge. Soalnya hari ini ngapunten Kiai gara-gara bocah sing solawatan ngiwil-ngiwilna bendera akhirnya mung fokusnya karo solawatan ngajine ora dirungokna. Wingi nembe kejadian iki teng Purworejo solawat kali pengajian sing isi pengaosan ora baen-baen ora pere-pere. Bagi Haji Lukman Haris Dimyati Termas Kiai zuriyah pendirine NU niku sing mucal ngaos wekdal iku. Lah beliau saweg ngaos saweg mucal saweg ngendikan ternyata disuraki karo masyarakat gara-gara saking kepingine solawatan karo pada jogedan niku sing gerak-gerak tangane. Lah sing akhirnya Mbah Kiai duka. Mbah Ki terus tanglet karo masyarakat kerep solawatan apa arep ngaji. Ternyata jamaah jawab solawatan. Dan dilalah sing mimpin Mahalul Qiyam niku Gus Muda saking Jogja. Lah Gus niki ditangleti sekalian kali Mbah Kiai. Gus kerep solawatan apa pengajian? Dilalah Gus nggone jawab kula nderek mawon. Kepripun saene kan kudune Guse wong sing esil winem jawabane nggih ngaos Kiai solawatan gampil mangke Mahalul Qiyam sak cekapane pengaosan. Kedahe jawabe ngaten dilalah kula nderek mawon saene kepripun. Mbah Ki tambah duka. Akhire salam mike gletakna terus kondur. Mulane kula wingi kepanggih kali salah setunggaling kiai ngendikan ngeten nang kula mumpuni esiman dan mending jenengan cilik ireng merongos duwe fan. Dalam apa tabri sikira merongos ih ya Allah bisa ayu iya ora ayu kepreng dina-dina keramas kok ya ora dadakan siki sara merongos dadakan berarti ket mau ke anu meniteni dan manang ngeri ge dene ora dengil-dengil maning ki untune mumpuni wis tambah ayo nang sing ngrumati kok ya
Jenengan mending mumpuni cilik ireng merongos duwe fan lah kiai-kiai kampung kaya nyong sing kadang-kadang munggo tutup tok nek kage acara sholawatan pengajiane munggo pantes-pantes apa maning kok pengajiane sedurunge mahalul qiyam sedurunge srakalan ya ora dirungokna apa maning pengajiane sakwise mahalul qiyam srakalan lah ditinggal bubar ki nyong ge ngawaki ge nun sewune ya nyong tek takon Bu sholawatan sae napa mboten sae nggone sholawatan arep ngiwil-ngiwil bendera beulih ngono benderane ora sembarangan gambar lho gambare habaib gambare para masyayikh gambare Mbah Hasyim Asy'ari gambare Mbah Maimun Zubair ngiwil-ngiwil bendera seporete dhuwure 15 meter setengah tapi pringe pring nyolong lah kan tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik nyontek takon ge Bu Assalamualaikum sodakoh sae napa mboten sae tapi nggone sodakoh dari hasil duit korupsi maaf ibarat wudhu tapi nganggo banyu uyuh kira-kira wudhunya sah napa mboten putrane ngaji nang pondok sae mboten sae tapi nggone biayani putrane nang pondok dari hasil mindai patoke tanggane ora bisa mencetak anak soleh-solehah kan tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik lane mau diceritani karo Bu Maria sing garwane TB Ucok Wegan Jaya Ngrugu diceritani karo garwane Pak Gumang Bu Maria cerita ternyata biyen sedurunge sukses sedurunge lunga maring Korea Bu Maria dingendikane karo Pak Gumang Dek dalem Pak nyong njaluk ngapura banget ya nyong ke rumah tangganan karo kowe duwe anak siji umur 3 tahun urung bisa nyambut gawe sing temenanan malah kiye karena duit kurmung 20.000 detil kita pasrah dagu kue kadang nyukupi tuku bumbu dapur sedajar 20.000 ya buka-buka awakmu gelem ikhlas ya buwong nembe rumah tangga nembe pirang tahun yang jaluk kapura turun bisa nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Pak Gumam ngendikan begitu Bu Maria jawab iyalah Pak ora usah jaluk ngapura nyong demen banget duwe bojo ireng kaya sampean mien ireng mesti iki bae nang Korea mandan meloes nang Korea mandan melocoh wong asli ngruku ya kayak bibis mien Bu Maria jawab nyong demen de bojo ireng kaya sampean Bang di bojo kaya nyong bangga mak bangga Pak sebab wong irengake keunggulane sepisan keunggulannya wong ireng we tahan lama sing kepindone anti gores ora gampang lecet sing ketilune wong ireng ora gampang luntur Pak udanan ya ireng kesorot lampu ya jek ireng Pak bulane nyong senajan jenengan mung duit-duit 20.000 nyong ngaji karo Pak Kiai apa ya yang kan itu wong kende nyong ngaji karo Kiai Ahmad Sugiban bagi ngendikan Kanjeng Nabi gue paling demen Gusti Allah ya paling cinta karo wong sing tangan kapale kasar kayak parutan kelapa saben jenengan bali sekang pegawai anyong salaman karo jenengan kerasak kayak salaman karo parut mendina-dina nang grugu ngelet towe mendina-dina keplek totrok nyong salaman karo jenengan kayak salaman karo parut
Tapi ya Pak, insyaallah tangan sing dicintani nang Gusti Allah. Senajan ke 20.000 insyaallah gawa barokah. Bu Maria ngendikan begitu, Pak Gumam nelangsa karo ngrangkul Bu Maria. Ya Allah. Nyong ora nyada. Di bojo paling ayu sing alam jagat yang gerugu. Matur nuwun ya Mak. Gelem ngancani nyong setia apa dadi sebrada-sebrede. Nganti diwe 20.000 seneng banget gede syukure kaya gue. Syukur maning angger gue 20.000 kenanggo seminggu ya Mak. Bu Maria gumune pinter nggone semaur. Insya Allah Pak, ki 20.000 ramung bisa nggo seminggu tapi kena nggo setahun. Nggo tuku tanggalan kalender Pak. Mulane dibalik suami yang sukses pasti ada tirakate wong wadon sing dongane bisa tembus langit pitu, betul? Laras. Mulane kenang apa Bu Maria nembe nang Korea 3 tahun Pak Gumam nusul. Karena maaf, wong wadon walaupun punya ridho dari suami golek nafkah, seakeh apapun gaji pendapatan istri tetep niku bukan disebut nafkah. Ki penting nggih. Assalamualaikum. Anu ngajeng nganti jam 1 subuh kan? Iya mung takon toknya. Genahna. Walaupun gaji istri pendapatannya penghasilannya lebih besar ketimbang suami, itu bukan nafkah. Karena ketika wong wadon kepingin nyukupi kebutuhan keluarga, walaupun gajinya lebih besar mesti dirasa kurang baik orang cukupe. Soalnya napa niku sanes nafkah. Tapi ana wong lanang walaupun sedina embret uli 80.000 tapi bersih halal thoyib, dilalah diparingaken keluarga niku tetep ana berkah hasilnya kadang malah luwih padahal sedina mung 80.000. Malah sing wadon baik dadi genuk lumbung pinter nabung padahal sedina mung 80.000. Kenapa? Karena nafkah adalah suami yang cari ma'isyah. Bu sepira diparingakan kepada istri dan anaknya kok bersih halal mesti berkah luar biasa. Mulane nek kita wong wadon kok jenengan kerja maring luar negeri melu ngrewangi sing lanang nang kene nang grugu melu ramban goleti toeng goleti totok. Ana sing ngucap berarti nyanggone golek rezeki selama ini ngrewangi suami sia-sia wong udu nafkah ora ana barang sia-sia. Ketika istri bisa golek duit dewek uli penghasilan niku kok tersebut disebute sedekah bukan nafkah, niku keuntungan bagi kita istri. Karena itu bukan nafkah, niate mung sedekah ngrewangi wong lanang, berarti duit suami adalah duit istri tetap duit istri. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Keren. Mulane maaf nang provinsi Jawa Tengah tingkat perceraian paling tinggi nang Kabupaten Purbalingga. Sebab nang Purbalingga anak pabrik bulu mata alias idep. Apa hubungannya pegatan karo idep? Rata-rata karyawan bulu mata, karyawan wig rambut palsu niku ibu-ibu muda umur 18 sampai sekitar 30-an tahun yang ternyata gajinya menjanjikan bisa diambil 2 minggu sekali, malah kadang nek konten shift lemburan wig rambut palsu bisa digawa maring omah sehingga istri punya penghasilan sendiri. Merasa sing wadon bisa golek duit, sing lanang ora gelem kerja, isine nang omah ngurusi bocah ya ora becus, sing wadon ora terima, akhirnya sering cekcok. Terjadilah teng Purbalingga ternyata perceraian sangat tinggi teng mriko. Mula niku nun sewu pangapunten nek ana wong wadon tiang estri kok seniki Pak pinter golek duit, berarti satu teguran bagi kita wong lanang. Walaupun mung tukang goleti totok, tukang deres,
atau dados kuli bangunan kudu duwe effort kerja. Jadi wong lanang kumu kedodor, pelampang, pelompong, lembarak, lemburu, kayak petelesan kotor. Masa gane wong lanang mau ngarep BLT karo PKH, sentaki tok nang sing wadon. Masak sih masak kang gerisuk, sing lanang ora gelem kerja sentaki tok ning sing lanang. Ngono isuk-isuk sing wadon ngucat. Mangan. Ora mangan? Mangan. Mulane tak kowe ngerti ki pada wadone. Bu. Tirakat riadohnya seorang istri ora kudu salat tahajud. Ora kudu qiyamul lail, salat taubat, salat hajat, zikir anak ing tengah wengi. Karena ternyata tirakatnya seorang istri cukup bersabar atas suaminya yang ketika belum dapat pekerjaan atau sudah mendapatkan pekerjaan tapi hasilnya belum seberapa, kok istrine sabar dengan cara ngladeni sing lanang tapi tetep karo senyum. Nah ki angel banget ya. Ulang ya, nyong karo ngadeg maning nggih. Main tukang syutinge nyambut gawe nggih. Tukang syutinge batin bocah kok wegik wae ya. Angel temen ditutna. Ngapurane ya Mas tukang syuting kena nyong dibayar nukun wegik. Jenenge wong wadon tirakate cukup bersabar atas suaminya yang ketika suaminya bekerja tapi hasilnya belum seberapa, tapi seorang istri tetap ngladeni sing lanang karo senyum, maka nikulah disebut riyadhah tirakatnya seorang istri yang ketika berdoa bisa langsung tembus langit pitu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi genangil nggone dilakoni. Soalnya jeneng wong wadon ngendi bae mbu jenengan bu muslimat bu sing lagi ngomong sing mandan bunyai mandan ki nembe mandan mandan bunyai jeneng wong lanang maringi jatah belanja kok kurang sethithik berapa pecah-cepet cucu kok apa maning nganti ora diwehi jatah belanja lah nggone ngecomprang kenal pot bocor diwehi 50 be kadang wong wadon ra trima lah aweh ngomong 50 zaman siki 50 ora kanggo gawe Pak, tak ngerti. Kondangan pirang-pirang bocah sakalan njaluk bayaran sapatu tatwa pada bodol barangan aku isin Pak gone kondangan celak bedak kincun tong kabeh lagi centek Rafiani. Ki nyene muslimatan isin kutang rol rawi lengene pedot berung teles ganti kok duit awe mung 50. Ana wong adon kene kae gue. Mangkat wonge rasa takon kerudunge warna apa? Ujung-ujungnya nyong maning go tumbal. Mulane nanggone kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut kubro niku karena kekayaannya, hartanya Sayyidah Khadijah 2/3 kota Mekah. Dasar wong sugih wong Mekah. Sayyidah Khadijah hartanya mawon wekdal niku 2/3 kota Mekah. Memang sakang keluarga sugih. Dan waktu niku garwane Kanjeng Nabi pas lagi sugih-sugih status titelnya niku randa 2 kali guys. Pancen nang randa rata-rata sugih. Soalnya napa ora kuat dikuat-kuatna sih. Lah randane Sayyidah Khadijah niki randa dudu sembarang randa. Beliau disebut janda terhormat. Kenapa disebut janda terhormat? Pertama, bukan dari janda perceraian tapi janda ditinggal sedo mati pitik be mati ku bahasane wong kisik kene jan ya Allah kasar-kasar banget ya kelasnya Sayyidah Khadijah kuning ngarani bojone mati ora usah tunyuk-tunyukan dadakan drama tunyuk-tunyukan giyak oleh wong grugu pantesan durai gering tahunan kayak gue nggih. Sayyidah Khadijah ben mune ngarani bojone mati ngarang maning. Pemaning anggere wong kelas biasa nggone ngarani mesti modar gue. Bekayu Sartina. Sallu ala Nabi Muhammad.
Sayyidah Khadijah disebut janda terhormat karena bukan janda pegatan tapi janda ditinggal sedo kayak gue mati. Dan ternyata Sayyidah Khadijah wekdal niku berdikari. Terus piyambake senajan randa golek duit kok. Dadi pedagang, dadi saudagar, sugih. Mulane piyambake niku memang sadeane sadean kain, sadean bahan. Sugih luar biasa, cerdas, berdikari, senajan randa, sing ngantri pirang-pirang, kepingin rapi karo Sayyidah Khadijah, mung duda-duda, bujang-bujang kabeh pada ngantri kepingin rapi karo Sayyidah Khadijah. Tapi tidak kemudian menjadikan Sayyidah Khadijah tinggi hati. Justru Sayyidah Khadijah luwih akeh tirakat yang randa, akeh sing ngantri, tirakatnya temenanan. Saking pintere Sayyidah Khadijah, walaupun randa sampai menghatamkan 3 kitab sekaligus, Zabur, Taurat, Injil, kota makan bolak-balik. Mulane disegani senajan randa. Sampai-sampai karena akeh sing ngantri, Sayyidah Khadijah niku nggone ndonga mandan unik. Donga unike Sayyidah Khadijah, Allahumma zawijni, ya Allah, nek pancen kula nikah malih, maka nikahkanlah saya bin nabiyikal karim, dengan seorang nabi yang mulia, ora pere-pere nggone ndonga. Nek nyong kon pancen kon rabi maning, nyong kepingin nggone nikah karo nabi, ora nabi-nabi tok, dengan seorang nabi yang mulia, ora wong lanang sembarangan, ra gelem rabi karo wong lanang grugu kene. Utukan nang golek totok, wis beda negara, doe melah meluh patut. Dan ternyata Sayyidah Khadijah ketika berdoa kepingin nikah karo seorang nabi yang mulia, atas tirakatnya Sayyidah Khadijah kepanggih kali Kanjeng Nabi. Padahal iku Kanjeng Nabi malah derek nyambet damel melu dagang nang gone Sayyidah Khadijah. Nah, Sayyidah Khadijah jatuh cinta karo Kanjeng Nabi walaupun terpaut umure dawa banget, lebih tuan Sayyidah Khadijah melah meluh. Nanging Sayyidah Khadijah walaupun randa jatuh cinta karo seorang bujang, antuke ngungkapaken jatuh cinta ora kemudian ngucapin nang ngarepe aku padamu, ora. Beliau nganggo politik Sayyidah Khadijah, ngutus keluargane njaluk tulungan ken tindak tenggane daleme Kanjeng Nabi, menyampaikan apa maksudnya Sayyidah Khadijah. Ternyata disambut dengan baik saking keluargane Kanjeng Nabi, sehingga akhirnya Kanjeng Nabi menyiapkan mahar yang fantastis. Walaupun beliau masih terbilang muda, wong arep ngelamar seorang perempuan sing ora pere-pere, mahar Sayyidah Khadijah disiapkan langsung oleh Kanjeng Nabi sangat-sangat luar biasa. Walaupun pancen secara syariat niku mahar sing paling apik ya digolek dari hasil keringatnya calon pengantin lanang. Walaupun ya syaratnya sing liyane mahar niku boleh dimodali teng keluarga, dimodali nang kakange, dimodali nang wong tuane. Pamane ki ana bocah lanang wis cukup umur tapi ternyata duwite ora cukup nggo rumah tangganan, boleh mahar sang pengantin lanang disiapaken oleh keluarga. Dasarnya adalah mbiyen ketika Nabi Adam alaihissalam dikeluarkan oleh Gusti Allah sareng karo Siti Hawa teng alam dunya, dilempar teng bumi mriki, ternyata pisah Nabi Adam kali Siti Hawa. Karena pisah niki lah akhirnya Nabi Adam nglakoni taubat karena gawe kesalahan benteng sorga nggih niku mangan buah khuldi. Gara-gara bucuk rayune setan lantaran Siti Hawa. Akhirnya puluhan tahun Nabi Adam nglakoni taubat, dan ternyata taubatnya setelah puluhan tahun ditampi teng Gusti Allah, nembelah Nabi Adam dipertemukan oleh Gusti Allah kalian Siti Hawa tenggene perbukitan yang hari ini kita kenal dengan Jabal Rohmah. Lah teng mrikulah Nabi Adam mikir, ya Allah, nyong ketemu maning karo wadon kiye. Ki berarti takdir saking ngarsane Gusti Allah nang alam dunya kosong melompong, komplang-komplang kurunyong karo wadon getrok. Ki kepriwe carane berkembang biak ya. Tapi nyong kemutan gara-gara lantaran wong wadon ki nyong kena bujuk rayune setan dadi mangan khuldi. Kepriwe carane ngemek tapi ora dosa ki kepriwe. Nabi Adam bingung, gak punya duit, gak nyepeng harta sepeser pun ora bisa nyambut gawe karena nembe lakoni taubat nang alam dunya niki. Sing akhirnya Gusti Allah maringi mahar kali Nabi Adam lewat perantara malaikat Jibril. Maharnya berupa sholawat.
sing jenengan kita wong NU kenal namanya sholawat Jibril. Aslinya sanes sholawat Jibril, sholawat mahar. Jadi Gusti Allah maringi mahar karo Nabi Adam modali bentuknya sholawat. Ning sing ngajari perantarane malaikat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala sallallahu sing tesi sinau belajar kata-kata sholawat mahar insyaallah nggone golek ngilmu tambah lancar. Sing urung duwe jodoh istiqomah maca sholawat mahar insyaallah langsung diparingi rezeki jodoh. Sing pun rumah tangganan nganti puluhan tahun mungkin dereng diparingi momongan diistiqomahkan maca sholawat mahar insyaallah terus diparingi rezeki anak. Sing wis anake akeh maca sholawat mahar insyaallah anake tambah soleh. Wong kene ora kena diajak kompromi banget ya. Anake tambah soleh. Allahumma pancenen genah akhir-akhir ini urip nang Indonesia gue kudu kuat mental tahan banting. Soalnya anak wong rumah tangganan puluhan tahun nurung duwe anak malah dadi momok dikucilkan nang masyarakat. Dadi mentale kadang-kadang terganggu. Malah anak bocah zaman siki naudzubillah min dalik summa naudzubillah min dalik hamil di luar nikah. Jadi wajar-wajar mawon normal zaman sik. Ora apa-apa meteng disit ki jenenge nabung. Zaman Indonesia akhir-akhir niki ngaten, Bu. Mulane kudu kuat mental, kudu kuat iman tahan banting. Ngerti-ngerti anak kita tanggane puluhan tahun urung rapi liwat dirasani perawan tua. Alumni ki soalnya. Oh 12 tahun nembe nikah ya Allah mepet banget Jan hampir jadi perawan mepet nyong. Untung bae tahan banting kuat mental. Ana maning gue tanggane wis puluhan tahun ora rapi-rapi barang lagi rumah tanggana lagi barang gawe. Tanggane kondangan karo julit jarene kuliah tekan sarjana. Bareng bojo entuke santri mung kedadar dodor sarungan tok. Bareng wis rumah tangganan bahagia-bahagia kok. Tanggane pelu julit ngerasani goleti elek ya lah. Ulang tahun bocor meteng-meteng. Keteng ngeregi sing lanang ora urip. Bareng wis ikhtiar doa, ikhtiar medis, ngibadah, tabarukan karo kiai. Bareng wis diparingi anak bisa meteng bayine lahir tanggane tilik bekaro ngrasani bayi nembe lahir. Ih, lambene ora mirip bapake. Ana wong kene kayak gue. Jan ana tegel ngucap kayak gue ana wong nang kene. Mangkat wonge rasa takon kerudunge warna apa. Jaga lesan ge taruhane iman. Kudu bener-bener hari ini kita kuat iman sing penting kulon jenengan orang langgar syariat soalnya nopo ana wong sugih ya dirasani wong ana wong melarat dikawusi wong nggih mboten dadi wong sugih ya serba salah kita kon karo Bu Maria karo Pak Humam ana wong sugih arep ngutangi karo tanggane anu merga diutangi mbok nganti tanggane dadi pecah sedulurane ora diutangi jerene pelit bareng wis diutangi dilalah sakit meriang jerene malah nggo banten nembe sugih bisa bangun usaha mlakune gendong tangan beti siriki nang tanggane oke gendong tuyul wong sugih pun ujiane berat. Lah wong melarat pun ujian. Urip niki resiko. Dadi wit niku semakin tinggi pohonnya, semakin rindang daunnya, semakin lebat buahnya, semakin kencang angin meniup.
resiko dadi wit. Tapi nek dadi wit ora kersa ketiup angin ya ora usah dadi wit. Dadi suket bae. Tapi resikone dadi suket lebih gede, kudu ikhlas gelem didak-idak nang menungsa. Si mandan mending didak menungsa langgar didak wedhus. Si mandan mending anggar didak tok langgar didak karo diuyuhi. Aprasor maning derajate nggone dadi suket. Kabeh urip niki resiko, jangankan sing sugih, wong sing melarat be diuji nang Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sugih ujian, sehat ujian, anak ujian, banda ujian, pangkat ujian. Namanya urip niki nganti ambekan mawon ujian saking ngarsane Gusti. Mulane kenangapan jenengan salat Gusti Allah ya ora untung, jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi. Ning salat niku dudu untung rugine Gusti Allah, tapi kita sing butuh Gusti bisa neng lakoni sholat karena supaya lulus ngelakoni ujian. Sholat niku adalah sekolah kulon jenengan. Puasa Ramadan niku sekolah kulon jenengan. Wong sekolah kepingin ujiane lulus ya sekolah sing pinter. Mulane sholat 5 wektu nglakoni syariat niku sekolah. Nek sekolah pinter diuji mesti garape bener lulus nilainya apik. Kadang-kadang aneh sekolah sholat babar plotas, pengajian ora doyan, ngomongnya Allah senenge padut tukeran karo tanggane, wis pelit medit betitil bakil kucrin jelantir kayu pil kudanil. Bareng kenang musibah kok ngucape ya Allah paring anak kuat tuku laku di ujian. Siapa sing uji? Sholat ora ujian GR. Wong sing lakoni ibadah niku diuji. Lung sekolah be ora sholat be babar plotas kok. Bareng kena musibah jere ujian kegeeran. Sing diuji niku ya wong sing beriman. Mulane kula panjenengan sedaya hari ini urip nang masyarakat jan bener-bener kudu kuat imane, kandel kupinge. Soalnya nang masyarakat paling susah jaga lisan. Halo, halo, hidup bermasyarakat paling susah jaga lisan. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing apik-apik. Dereng saged ngendikan sing sae lebih becik meneng cara ngrukun apa? Mendel cara Cilacap kroyang gen kula silent please. Korea urung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng niku termasuk jihad fisabilillah ketimbang nganti malah gawe fitnah. Lebih becik meneng ketimbang ngucap barang sing Allah. Sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata, kadang-kadang ora kerasa mergo kabeh wis kulina. Yo nyambet gawe sawer ora pengertian. Maulana ya Maulana ya Samir du'ana, Maulana ya Maulana ya Samir du'ana, birahmatika ya Rabbi la taqra jana, birahmatika ya Rabbi la taqra rajana. Maulana
Nabi Muhammad. Masya Allah bareng rebanane disawer monine tambah banter nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Sawer maning dideleng disit nyanggone nyawer piru. Kelasnya nyawer 100 ya ora patut. Gaji lurai sewulan karo amplopku sepanggung begede amplopku ngarang maneh. Dan sewu ya Pak Lurah ya Allah dan Lurah niku gaji sebulan 4 juta Pak Lurah 4 juta tapi kan anak bengkoknya ya kan mau sugih niku kalau satu hari 200.000 sebulan 6 juta berarti nek anak warga Ngrugu satu bulan penghasilannya lebih dari 5 juta termasuk wong sugih. Lalu Rai malah mung 4 juta berarti malah kudu nampak BLT karo PKH tuh malah Lurai. Dan saya ya mudah-mudahan Pak Lurah sehat walafiat sakit kepemimpinan beto manfaat masalah barokah amin Allahumma. Anu nganti jam 1 bengi kan ibune kuat 4 jam setengah kuat bapak-bapak sanggup alah bapaknya sanggup ibune kuat nyora melu-melu. Soale panci kula matur kali Bu Maria, Bu niki sholawatane setunggal sholawat mawon. Rasane niki ngajine munggahe jam 09.00. Kan nek ngajine gasik, ngajine juga leluasa. Melas jamaah bokonge nganti ngoyod. Ngene nunggu jenengan rawuh teng mriki jam pinten? Bar magrib. Ya Allah, dadi ki sinang arep penuh booking tempat disit ki. Oh, pantesan ya berarti sing nang buran omah kate keri pada oh ya Allah yang ngapurane nggone ngaji pada nang petengan yen omah kate keri sih ya nang petengan ki kudu ora mung dicek suara dicek kodam salah nang petengan kowe ngantuk ora kewenangan yang ngantuk si nikmat tapi kan anggar ngantuk kan kebangetan gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk manga karo paham jenengan ya ngantuk nikmat tapi kan anggar ngantuk kan berbahaya salah satu bahayane wong ngantuk nasi uduk ikan tongkol mripate ngantuk cekelan kunci karep-karep penyong kok mau si nyekel mic lah karep jenengan nyong kon ngomong apa ngarang maning. Salu ala Nabi Muhammad. Sayyidah Khadijah jatuh cinta karo Kanjeng akhirnya Kanjeng Nabi nyapakan mahar yang fantastis ge menghitbah lamar Sayyidah Khadijah akhirnya bareng nikah. Masya Allah Sayyidah Khadijah tak dimpanget gone dados tiang istri sampai-sampai Sayyidah Khadijah memasrahkan seluruh hartanya kepada Kanjeng Nabi. Bukan dimiskinkan, tapi Sayyidah Khadijah paham jenenge nafkaku ya suami sing golet maisah. Wong wadon kari gula wentah, kari ngatur. Mulane seluruh hartanya didedikasikan kepada sang suami untuk syiar Islam. Derek perintah Gusti sing akhirnya Sayyidah Khadijah dijelaskan tentang kitab Al-Busyra fil Manaqib badhe sedone mawon tersisa baju tinggal setunggal-tunggal til padahal mune sugih banget gue tapi badhe sedone tersisa harta baju tinggal setunggal-tunggal til nyong direwangi tersisa baju tinggal setunggal-tunggale engkau disit aja gugupen taltil
Ya senang kene geget mau gege. Tinggal baju setunggal-tunggal etil. Nikun sing diagem. Njenengan baju seniki ya Allah. Pitung lemari arep mangkat kondangan ben akune jere langka klambi. Muslimatan gawe seragam, regukur gawe seragam, fatayatan gawe seragam, senam gawe seragam, nganti ngerumpi bedi gawekna seragam kon jenengan. Deleng ki wong lanang-lanang. Pak Lurah kae batik katreng 17 ke Pak Lurah. Iki batik multifungsi. Nggo kondangan, nggo hajatan, nggo barang gawe, nggo jumatan, nggo RT-an, nggo takziah nganti wingi adol pitik maring pasar. Klambine siji kuwe bae. Malah kadang-kadang wong lanang wis klambine siji kuwe bae malah gambare obat semprot. Wong lanang kuwi anan-anane. Dadi wong wadon enak apa ora? Enak. Dadi wong wadon bangga apa bangga? Bangga nganti sodako be anak khusus suami nggo istri ini di luar nafkah. Bu, di luar nafkah. Suami niku bagi yang titel suami niku yasir. Yasir ki wong lanang sugih. Wong lanang sing statusé sugih, sodako kanggo sing istri niku nukokna baju minimal 1 tahun 2 kali. Bisa maring toko golek baju untuk hadiah sang istri sodako atau berbentuk duit ana duit nggo tuku klambi. Niku di luar nafkah niku malah sodako wajib niku. Tapi nek wong lanang sing maaf ekonominya menengah ke bawah ya nun sewune lah mandan miskin. Ketika kok maringi sodako berupa baju karo istrinya, maka maksimal 1 tahun 1 kali. Niku maaf bagi wong lanang sing mandan kismin. Bener mandan vulgar banget frontal kan melas ngomong miskin. Jadi 1 tahun maksimal nukona baju setunggal. Tapi nek wong lanang sugih sodako kepada istrinya 1 tahun minimal 2 kali. Lah nyong pernah bahas bab sodako niki nang lebung anak kesugihan. Nyong takon, Bu wong wadon kene sering ditukona klambi karo sing lanang apa ora? Lah nang lebeng kok njap kowe iki. Alah, ngaing. Lawas buat nyora keru basa ngaing. Ki jan Quran nang Cilacap tok kuwi lho. Engko nang kana ora ana basa ngaing. Sakjane ngaing niku artine boro-boro. Tapi saking ora ngandel, alah, ngaing. Ternyata Sayyidah Khadijah saking takdime karo suami, kabeh hartane niku nggo syiar Islam. Iki bukan dolim, tetap Kanjeng Nabi memberikan nafkah, tapi bagi Sayyidah Khadijah bentuk berjuang karo sang suami, baju mawon tersisa setunggal-tunggal etil itu saja terdapat 83 tambalan bolongan. Bahkan bolongan sing paling gede niku nambale nganggo kulit kayu. Saking orang duwene nggo barang nambal. Ternyata Sayyidah Khadijah arep sedone niku ngucape halus banget karo Kanjeng Nabi, ngucape ngeten. Ya Rasulullah, kula dados tiang estri ndampingin jenengan sak lawas-lawas. Ucapane mesti kathah kirangipun. Sering perengat-perengut japrat-japrut. Jenenge wong wadon kadang damel wedang kirang cocok, masak kirang pas. Saestu kula nggone dados tiang estri nyuwun ikhlas pangapuntene panjenengan. Sayyidah Khadijah niku. Jaman siki wong wadon ku anake wong sugih. Sing lanang orang gawa apa-apa. Kadang-kadang sing wadon kuwi gelem ngucap pernah-pernah. Alah, Rika bojo karo nyongkur kan mung sanggu linggis tok. Linggis yang bisa membelendungi. Zaman siki kelem kaya gue wong wadon golek ngucap. Rika tuh kan mung modal linggis tok, Pak. Lah Sayyidah Khadijah sugi-sugi wong Mekah kok. Hartanya juga habis untuk syiar Islam. Arab sedong njaluk ngapura alus. Kita dumeh
wis nganggo skincare ayu-ayu utawane bisa melu ngrewangi ramban karo silana ngetiplak kena suk-isuk masak gune ngucap mangan ora mangan mangan Sayyidah Khadijah Arab setung ning jaluk ngapura temenanan banget padahal titelnya niku Ummul Mukminin ibunya orang yang beriman dong sing diajak ngebet Islam pertama kali Kanjeng Nabi malah Sayyidah Khadijah Arab setung ning jaluk ngapura alus banget mulane sing akhire Sayyidah Khadijah niku ngendikan karo Kanjeng Nabi nganti pekewu saking pekewuhe akhirnya titipe pesan karo putrine nggih niku Sayyidah Fatimah nduk ngesuk sampai kena karo bapak nonton apa bu geh ibu kok kerasa dinaki arep kepundut nang ngarsane Gusti Allah ampun ngendikan ngaten bu ibu niki namung masuk angin kalau keroki mangke tuli jurut langsung kepenak atas niku Sayyidah Fatimah antuke ngendikan karo ibune ora nduk ibu kok kerasane kaya dinaki arep kepundut kok mulane ibu arep titip pesen rong pesenan tolong disampaikan bapak sepisan ngesuk nek ibu wis dadi jenazah tulung banget jenazah ibu ke dibungkus nganggo sorbane bapak kok mari ngagem sorban bu iya nduk ibu kuatir ngesuk nang akhirat ibu kesasar mlebu neraka niku istrine Jeng Nabi lho bu istrine seorang nabi sing muliane luar biasa biarep sedok kepikiran mbok kanthi nang akhirat kesasar maring neraka kita wingi bulan Muharram nembe bisa nyantuni bocah yatim gede-gedene 100 lho nggone ngelus rambute bocah yatim nganti bundas nggone ngelus karo batin ki swarga ki nyong ki swarga ki mesti swarga nanti bundas bocahe ya optimis boleh tapi kelewatan ya jangan kelasnya Sayyidah Khadijah sedo be kepikiran mbok nganti kesasar maring neraka yang kedua Sayyidah Khadijah nganti kanduk ngesuk nek ibu wis ora nana nang alam dunya bapak arep tindak mangkat dakwah nyebrang laut wis ora nana perahu nyebrang jembatan wis ora nana jembatan nganti arep golet kayu nang alam dunya kok nganti wis ora nana kayu setitik pun dudan kuburane ibu pundutan tulang belulange ibu gawena saking tulange ibu nggo jembatan nggo perahu nggo mawat lan nggo nyebrang bapak syiar Islam Sayyidah Khadijah sing akhire saking mrikulah Gusti Allah langsung ngutus malaikat Jibril mundut kain kafan saking swarga diriwayataken saking swarga niku ada kain kafan untuk 5 orang dan salah satunya ingkang khusus adalah kagem Sayyidah Khadijah terus sing akhire malaikat Jibril beto kain kafan saking swargi dipasrahkan kali Kanjeng Nabi dan untuk bungkus jasadipun Sayyidah Khadijah saking takdime karo seorang suami jadi suksesnya seorang suami mesti ada tirakate wong wadon yang perjuangannya luar biasa kadang puasa nganti tirakat bengi melek bengi sholat tahajud sing lanang sing ngorok klokar sing wadon nggone ndonga temenanan nganti nembus langit pitu nikulah perjuangan tiang istri niku nembe cerita Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi urung cerita Kanjeng Nabine lho wong lanang deleng nika tiang kakung grugu mbok klewus-klewus kabeh kayak orang nyek ora nyong terus jenengan bangga Pak lho wong lanang niku tetes darah keringete nggo nyambut gawe maaf Bu wong lanang niku tanggung jawab beratnya luar biasa jangankan bab nafkah nganti sing wadon ora ngerti bab toharoh ngresiki barang haid uzur maka suami yang tanggung jawab sampai akhirat nanti wong wadon ora ngerti mandi wiladah niku adalah mandi setelah babaran nanti wong wadon orang ngerti wis suami dan pihak keluarga laki-laki loh yang tanggung jawab nanti ngurusi ari-arine bayi itu tanggung jawab seorang suami kuwi nembe
bab cerita hari-hari nganti tekan akhirat. Saking liang kubur kita bangkit, muncul nama bapak kita teng jidat kita masing-masing. Sebegitu berat tanggung jawab wong lanang. Mulane tiang estri jenenge wong wadon anak disebut swarga nunut neraka katut apik alane wong wadon niku tergantung sing lanang. Mula kalau suami kepala rumah tangga, istri adalah lehernya. Sing ganteng-gantenge kepala kolangka lehere ya ora urip, ora nyambung sih karo organe. Sing ganteng-gantenge wong lanang tanpa diimbangi wong wadon, ya Allah jenenge wong lanang Bu ngurus omah kira becus. Maaf ke ngapurane. Mulane nek anak bocah yatim ditinggal ramane sedo, ibune niku ora kuat dikuat-kuatna, bisa dadi wong lanang, bisa dadi ibu. Gawa es gas LPG kuat, menek wit kelapa bisa dari gendeng bocor pinter kesambrem bledek wis urip. Nek randa ditinggal sedo, orang nikah maning kuat jeneng wong wadon. Tapi wong lanang jangankan nunggu kuburane garing, si teles wis ngelirik bojone tanggane kok. Jeneng wong lanang, tapi udah wong lanang kene kono. Sor langit adoh. Soalnya apa wong lanang angger ditinggal sedo nang sing wadon masalah bocah umbelen kabeh. Umah kayak kapal pecah. Memek gombal berat becus jeneng wong lanang. Mulane kalau wong lanang disebut kepala rumah tangga, istri adalah lehernya. Ning bukan disebut luar niki lagi cerita wong lanang sing patriarki ora bisa ngurus omah. Ana maning wong lanang sing malah bener-bener ngrewangi pegawe wong wadon karena ngerti apa sing dadi hak wajibane tiang estri. Mulane suksesnya keluarga, suami menjalankan tugasnya, leher ya ke istri menjalankan kewajiban sebagai seorang istri, maka insya Allah terbentuklah anak-anak yang soleh-solehah, usahane lancar, rezeki dan uripe diberkahi Gusti Allah. Amin Allahumma.